Junjung rupa bumi nagri luhur yang kun cara dityo rapalna no, pangruwadiyu dimen ora mali ari padu ing purwakaala yegi negari kang munjung-munjung singgah ing pertiwini puncaro ing marcapada karana kasinungan si hingakasa minangka pardhen akni pardhen wis negesi yen padhumati saka redi redi akni ngarani geni elok ing kahanan uni pardhen geni kang manjalma batureng negari mau mungguh ing antaraning daratan lan janadri sapungkure gara-gara sasrawara pun negari salempusanga salit sarira dadi baturing pagesangan tetiang sayata sandawaning padelengan arupa ardi wanawasa gua traga sarta nadi lan jolo niki ing tembe mburi retikidul utawa ardi kidul utawa, arti kidul, utawa Kidul paringiiromo ono kang ngucappake Daksino Argo utawa Daksi Argo Daksino iku tegese Kidul Argo Tan liang yodi perdi iku arti arti iku Argo Argo iku Giri Gi yo gunung gunung yo Ancala yo Prawata yo watu gunung yo gunungan watu maka rana wujud selo utawa watu arti kidul utawa rdi kidul utawa gunung kidul utawa daksinargo ugo sinebat selo argo selo ardi utawa selo pravoto tengah kidul ing anggani jalaran papan mungguwe ing iring kidul pulau jawa Yen sinawang deneng para pengawak benowo ing gisik pulau jawa Sisi lor pat